sing pinunduk, ratu sing wadil, ratu sing anu, ngoten eleng-elem. Napa mboten ngerti dalang lek Duryudana niku wong dolim? Ngerti. Tapi nalika jejer rak gelem ta Pak nggih? Lah nggih, ngoten niku lho Pak. Pak cara kula dalang lah, engko paling pol mestine ya kalah. Rasa talem, oh niku dalang goblok. Sane sing bener niku panggah bangsane Ngamarta, pranggih ta nggih? Ngamarta. Supaya roh lek Ngamarta ki wong sing bener mergo enek pondok Pandhawa 5. Amrih ketoke niku lak kedah wonten bangsane Duryudana. Nggih Pak nggih. Lek ora enek Duryudana apa roh ampuhe si Ngamarta. Lha sampean diweki Duryudana kok pegel. Jane mestine PSW niki untung matur nuwun, punggono ndak enek saingane ora ketok emase PSW ngoten lho Pak Rohan. Pun mawon. Pun nggih sing sae nggih. Jelas iki. Timbangane mindir-mindir anggo terang-terangan. Kali anu sing penting kita ndang balik niku lho, ndang balik dibilane niku. Nggih, nggih. Ku malik Jawa. Jawa Ngurusi persatuan, jadi persatuan dibae lebu kandange setan niku, Pak. Kabandut. Pertanyaan berikutnya, saking Mas Abdin Nganjuk, apa bedanya uzlah dan kholwah? Kholwah. Mohon dijelaskan, lantas wahidah ini digolongkan yang mana? Uzlah niku diwe menyendiri, ndak kumpul wong, karpe ben iso khusus tenanan. Lelek kholwah niku nggih meh padha man, tapi kholwah niku mesine yang dimasukkan atine. Lelene teng wahidah niki mungkin penjelasan lebih lanjut ya Zina Malihan. Niki sing kula jelasne namun lek teng wahidiyah. Wahidah ini golong yang mana? Wahidiyah niki nama satu jalan pintas. Romo Malik. Khawah fil jawah, nyepi neng jerone rame. Delane lah, nyepi neng jerone rame. Tegese piye? Laire ya srawung karo wong masyarakat, karo keluargane, ora usah ndelik-ndelik, neng atine tansah nyepi, tansah lillah billah. Tansah teng Gusti Allah. Ini sing dapet wahidiyah. Masya lahiri ketoke uzlah gawe kamar dhewe uzlah piranganu tapi atine mboten kholwah mboten nyepi niki padha man malah saya nemen muka balun di syaitan wau. Ini bedane istilah panjang wonten ing dunia tasawuf wonten ing buku-buku tasawuf niku kathah sing menceritakan atau menjelaskan sistematika terap-terape tangga-tangga menuju datang Allah Ta'ala, kholwah, lalu uzlah, lalu dan sebagainya. Ini tempat ini jangan jalan pintas, belum pernah dilakukan oleh luar wahidiyah. Ini al-kholwah fil jawah, nyepi neng sakjroning rame. Lahirnya yo nyambut gawe, yo ngurusi anak bojo, yo ngurusi sekolahan, ngurusi kanca, ngurusi santri, ngaji, nang atine tansah lillah billah. Jelas ya? Semakin menaik cuma tambahan yang di sini. Lajeng pertanyaan berikutnya sangi Pak Hamid, Pak Komedi. Upami wonten tiyang sampun ngikuti Ahad pagi. Menapa kenging dipun wastani tiyang niku termasuk tiyang ingkang ngikuti mujadah usbunya lha kok poen amen. Yang jelas-jelas napa akad pagi ini adalah pengajian titik berat. Ini mriki enten mujadah usbunya bilangan 17 niku kelengkapan daripada pengajian akad pagi. Jadi usbunya gitu, usbunya disebut usbunya itu adalah mujadah para pengamal faedah sak kampung utawa sak lingkungan sak jamaah. Itu disebut mujadah usbunya. Nah, lan boleh capek diniati mujadah usbunya ini akad pagi. Santri-santri PA ini. Jadi ini tidak termasuk
Mujadah Usbunya sing dilakukan oleh mu'alif. Wonten buku anggaran dasar anggaran rumah tangga yang baru yang hasil muskop niku dipun jelasaken mujadah Usbunya adalah mujadahnya para pengemawahidah satu lingkungan, satu kelompok, satu kampung. Penyelenggaranya adalah ketua PSW desa. Paham ya? Jadi penyelenggara mujadah Usbunya itu adalah penyiar satu akidah desa atau ketua jamaah. Lele akad pagi ini penyelenggara di sinten yen apa Usbunya anu PSW desa. Nah, sanes, sedang ngoten-ngoten. Jadi penganane lagi enak mujadah Usbunya ya kudu ngikuti ngoten lho nggih. Pertanyaan berikutnya saking dari Pak Ahmad Demak. Mengambil natijah. Natijah maksudnya. Natijah itu tak bentuk. Natijah dari pengajian mulai dari kaifa yasyruku qalbun suwarul akwani ilakhiri, yaitu dengan resep lillah terutama billah. Bagaimana tentang penjelasan dawuh dari hubungan maksudnya wa ma khatara bi balika wallahu bi khilafi dzalik. Ini monggo pawon Kang Adi Zina sampe wah ya Zina mari jawaban. Nama khatara Wama khatara bi balika wallahu bi khilafi dzalik. Hubungannya tertundi. Nuwun sewu. Saderenge pun ngantos dibantu setan mergo tali jina iki. Kok sama nanggep kanca sak kelas ngoten mawon. Lek sama mandek teng kula wah kula niki repot iki alat. Maksud sama nalen jenengan. Muzilah. Ngaten jawabane. Kula jenengan kecayakin bilih mu'alif wahidah ini adalah mujaddid, tegese cara memperbarui carane wong wusul teng pengira. Ruwe lak cara wusul model biyen cara tarekah iki pancen nggih syarate surutuha sumtun wajuun wasahar wa tijalun alil basar. Miturut Gus dhisik kowe lek pengen sowan ning pengiran syaratnya mesti surutuha sumtun kowe kudu meneng luwe karipan muzilah. Mulane prakteke cara kaifiain cara mbiyen gak pengen usul nang pangeran kan mondok ngene kiyaine dikene kamar ngoten. Kok 40 dina apa 20 dina iki. Mesti dimisik. Ya kudu poso barang ngoten, kudu melek bengi. Lek melek bengi piye? Para tarekah kapan jam 12 bengi digugah dengan adus. Baratus terus salat tobat. Iku model kuno. Almen itu langsung diperbarui oleh beliau mu'alif mujaddid. Mboten kedah mendel Romo. Yang delok-delok lek barang sing elek ya kudu meneng. Lek apik kudu ora meneng. Kedah luwe Romo, luwe tapi luwe sangka karepane hawa, nafsu, aja ngantek klebon karo nafsu. Boten dhewe Rama. Dhewe model baru ora kaya dhewe model biyen. Dhewe model baru mujaddid iki kaya didhawuhi Ki Rohan. Kul mayakulun wasrab mayasrabun walbas mayalbasun wan farik bisirika. Dhewe cara wahidiyah, cara biyen muzilah. Siji, cara wahidah piye? Dhewene wahidah ya biasalah. Mangan seperti wong, umume wong, ngombe seperti ngombe, berpakaian seperti itu. Sing penting dhewene atimu. Katake nang dia enggon wayah apa wayah awur to mboten niku kan tansah kafiru. Iki ketoke beliau ini adalah mujaddid, pembaruan cara-carane tiyang wusul datang sare pengiran. Bapak-bapak, ibu-ibu sing ngate pengalaman teng tarekah mesti yakin lek beliau mu'alif ini adalah mujaddid.
mergo roh perbedaane perbedaan pembaruan. Mata Rama dawuh nek cara tarekah sistemnya dari bawah terus ismuzat, terus katam, terus nafisat, terus tahlil, tingkat-tingkatnya dimulai dari bawah ke atas niku sistemnya tarekah. Diperbarui oleh Mbah Yai sarane. Nek cara wakidah dimulai ya kang seriya iku lillah, konduri dimulai ini ku bilah. Jadi dua jurusan itu. Iku sistem pembaruan Mbah Yai. Mulane cepet. Mergo ditempuh dari dua jurusan saking nginggil ngene iku pengeterapan apa? Bilah. Kang seriya dimulai ngene iku pengeterapan lillah. Pengeterapan lillah. Pun cepet-cepet mawon nyanyi si makhotor sejarah. Bagaimana hubungannya dengan wa makhotor bibalika walau, bagaimana tentang penjelasan dawuh wa makhotor bibalika walau bikhilafi dzalik. Hubungannya kali pengajian itu? Hubungannya kali apa? Kayak payah suruhku walaupun padahal dawuh wa makhotor bibalika. Tapi dulunya bikhilafi walau bikhilafi dzalik. Iya. Dengan dasar lillah billah, resep lillah billah ini kaya suruh suara akwani muntopi atun niku wae nggih. Dan ini lajeng resep penerapannya kan dengan lillah billah, terutama billah. Jadi kalau dengan billah otomatis suara akwani ya banyak suara akwan tapi sudah billah Dia malah itu malah mboten mempengaruhi ngoten. Tapi ada lagi dawuh wa ma khatara bibalika wallahu bikhilafi dzalik. Oh, wa ma khatara bibalika wallahu bikhilafi dzalik atau nggih. Apa sing kumerentek nang atimu? Allah ora kaya sing kumerentek nang atimu dudu ora ngoten. Kentek teng ati yang kena mini khatir minallah, kentek sangka Allah, anak khatir sangka setan jenenge khatir syaitan. Lah pas hati kita kentek tukul Allah gitu bae ngene kentek ati guru masaku Allah iku gede dhuwur ngebeki jagat laisat iki lawi jalik ora ngono. Lah enek khatir sing kaya ngono piye? Yo antemene ngangge bilah ning jero ati ku kok enek kentek rumah saya Gusti Allah gede dhuwur jagat. Antemene gambaran sing kaya ngono ki adalah gambaran setan, khatir setan. Atau dilangsune mah kok enek khatir kentek sing kaya ngono ki nggih saking Gusti Allah. Sampeyan ngopeni niku kok enek khatir ngene suwen. Ah kentek sing ngono wae sing ngersani nggih Gusti. Aja kaya cah cilik tak ndelok TV niku senengane ndelok film onyil ngoten iki. Niku direken onyil ngoten man lho. Pak. Gambaran ning ati sing norno Allah sing gambarne khatir sing ngono-ngono iki ya Allah. Saman mandek teng mriku kok anek khatir ngene, kentek ngene iki piye? Besut mawon damel pengeterapan bil. Kedua nama. Maka taro bibalika wallahu la sabidalik bikhilafi dzalik. Lah apa sing kumentek ning atimu sing kok bayangne sing kok rencanane Allah ngene ora, Allah ki ora ngono. Allah niku sifate bila kaifin wala mislin. Allah ki ora kaya sing gak kena padane dan ndak kena sing kaya ora. Tukang gawe omah niku apa kaya jendela? Enggak. Kaya plafon enggak. Lah kaya yo ndak kaya sing enak iki, lek kaya jenenge duduk sing tukang gawe omah. Nggih Pak nggih. Ngaten mawon penak. Ampun modal pun. Nggih pun. Belum berjasa. Monggo para hadirin diakhiri kali mujahadah. Di dalam mujahadah merasa tibake hatiku sik dibondo setan. Tibake mata hatiku sik buta lilipun bondo. Monggo diakoni sedaya. Al-Fatihah.
Al-Fatihah. Al-Fatihah. Siratal mustaqim. Allahumma ya wahidu ya ahad ya wajidu ya jawad salli wa sallim wa barik ala sayyidina fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi Allahumma ya wahidu ya wajidu ya jawad salli wa sallim wa barik ala sayyidina fi kulli lamhatin wa nafasin Allahumma ya wahidu ya wajidu ya jawad salli wa sallim wa barik ala sayyidina fi kulli lamhatin wa nafasin Allahumma ya wahidu ya wajidu ya jawad salli wa sallim wa barik fi kulli lamhatin wa nafasin Allahumma kama anhalul salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa syafi'ina wa habibina Nas'aluka Allahumma bihaqqi an tughriqana fi lujjati bahril wahdah atalana wa tarzuqana maghfiratika ya Allah wa tamama ni'matika ya Allah wa tamama ma'rifatika ya Allah wa tamama mahabbatika ya wa tamama ridwanika ya Allah wa salli wa sallim wa barik alaihi adada ma satubi birahmatika ya arhamar rahimin ya syafi'al khalqi salatu wassalam alaika nabi Qadzalam tuwasata alaika fa inta ya syafi'al khalqi salatu wassalam alaika nabi waslahu wa qadzalam wa intarida ya syafi'al khalqi salatu wassalam alaika waslahu oleh salih makin barudah ya sayyidi ya sayyidi ya sayyidi ya sayyidi ya Rasulullah ya sayyidi ya Rasulullah ya sayyidi ya ayyuhal rasul salamullah alaika rabbina alhamdulillah ya sayyidi usilatil ya ayyuhal rasul salamullah alaika rabbina alhamdulillah usilatil hadrat ya ayyuhal ya syafi'al khalqi
salatu alaikum belat hati syafi al-khalqi salatu belat hati syafi al-khalqi salatu belat hati moga terus terang di hadapan Rasulullah ngaku leres kanjeng Nabi pengajian kalau dalu kalau wau saking nemene klilipen manah kula klilipen anak klilipen bojo klilipen bondo ngatos akhire kula wuta buktine panjenengan rawuh lek kula maca selawat panjenengan rawuh ati kula ning mboten roh Rasulullah ya Sayyidi ya Rasulullah ya Sayyidi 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 monggo matur langsung wonten mesanipun Gusti Allah. Gusti kula dibondo setan Gusti, kula junub dereng tobat Gusti. Pantesan pinten-pinten tahun kula kepengin sadar jenengan mboten sampai jalan kula sik junub dereng purun abis tobat. Tulung Gusti panjenengan udari bandane nafsu kula niki. Ya Rabbana Allah ala Muhammadin Nabi baca Ya Rabbana Qarib Ya Rabbana Allah ala Muhammadin Balali wa ja'alilana ma musri'in Ya Rabbana Qarib ya Alif Ya Rabbana Allahumma ala Muhammadin Balali wa ja'alilana Ya Rabbana Qarib Allahumma barik bima khalaqta wa fi hadhihi al-mujahadah Allahumma barik bima khalaqta wa fi hadhihi al-mujahadah Allahumma barik bima khalaqta wa hadhihi al-baldah wa fi hadhihi al-mujahadah Allahumma barik bima khalaqta وفي هذه المجاهدة الكبرى يا الله وفي هذه المجاهدة الكبرى يا الله وفي هذه المجاهدة الكبرى وفي هذه المجاهدة وفي هذه المجاهدة استغراق الفاتحة Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma bihaq bismika ma'zam wa bijai sayyidina
balik dari wajal fi tadiram balik jami'a alam tidak anas wajal fi tadiram baligo wa innaka ala wa innaka ala wa innaka ala Pak apa jenengan mentolo roh anak saya dibondo setan digepuki setan bendino Pak bocah-bocah anak-anak apa ke mentolo oleh bapak ibumu ditaleni setan digepuki dieret-eret apa kowe tega nak ayo padha nyuwun diudari dening Allah Pafiru وقل جاء الحق وزهق إن الباطل كان وقل جاء إن الباطل وقل جاء الحق وزهق الباطل الفاتحة Gaya kelepatan kekhilafan nyuwun sehat samudra sami wabillahi taufiq wal hidayah wa minar rasul syafa'ah wa minal ghus at-tarbiyah wan nadrah wal barakah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo para bapak adalah para ibu kita jumeneng wontenaken nida sewan penjuru. Al-Fatihah. Fafiru ilallah Fafiru ilallah Fafiru ilallah Wa qul ja'al haqq wa zaqul badil Innal badila kana zawqa. Al-Fatihah. Fafiru ilallah Fafiru ilallah Fafiru ilallah Wa qul ja'al haqq wa zaqul badil Innal badila kana zawqa. Al-Fatihah.
ففروا إلى الله ففروا إلى الله ففروا إلى الله وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. الفاتحة. ففروا إلى الله ففروا إلى الله ففروا إلى الله وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. الفاتحة. يا Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
negatif apa itu? Nggih, niki apa bisa begitu? Jawaban gue sementara bisa, mungkin dalile kesanipun Bapak Yosina. Bisa. Niki Penyaran. nggih. Yang kedua mengenai ya. Kalau seperti halnya mujahadah makom yang tidak hadir, kalau di rumah dilipatkan juga. Ini pertanyaan dari Abu Mu'alif, itu apa ada yang seperti didahulukan dalam mujahadah makom itu? Kedua, yang mengenai positif atau negatifnya, ini mohon penjelasan agar supaya bagi saya yang kantorisor ini bisa menjadi perangsang. Dan kalau negatif apa itu positifnya kita bisa merangsang, kalau akan kantorisor bisa menambah takut untuk kantorisor itu. Bentar, jadi penjelasan yang pertama tadi mengenai anak cucu tadi, cucu ini diniatkan ini niate niki dana pok panjenengan Mbah, ngoten nggih. Nggih, niki apa bisa begitu? Jawaban gue sementara bisa, mungkin dalile kesanipun Bapak Yosina. Bisa. Niki tasaddaku ngan mau takum walau bisur badimain, kalau tidak salah hadisnya mungkin kesanipun dijelaskan Bapak Yosina. Terus kita sedekah atas nama. Jadi kita ngomong atas nama nggih, mengatasnamakan para nenek ingkang sampun wafat. Niki saged hasil. Artinya si nenek itu juga mendapat pahalanya, kebaikan daripada sedekahnya. Nggih. Apakah dia menjadi penyiar? Nggih. Kalau status penyiar nih mestinya ya yang aktif menyiarkan. Tapi kedudukannya dia termasuk juga orang yang membantu man'ana ala kita berarti sholawatil wahidiyah, membantu penulisan sholawat wahidiyah. Padahal di dalam hadis yang disebutkan man sholla alaiya fi kitabin lam tazalil malaikatu madama ismi fidalika kitab nih menurut sing sapa wonge nulis selawat ning kitab utawa ning lembaran, nulis selawat iki tansah mo para malaikat ora leren-leren nyuwune ngapura wong iku mang sak selama namaku Kanjeng Nabi cik tertulis ning jerone lembaran kuwi. Paham nggih? Niki lho pahalane dana pok niku matasipun kangge lembaran, kangge nulis selawat. Jadi berarti nenek ingkang sampun niku nggih oleh pahala tansah disuwune ngapura dening para malaikat mergo tercatet melok mbantu penulisan selawat di dalam kitab. Sampun nggih? Ini penjelasane mengenai penulisan. Lek mengenai mboten teng usbunya niku wau niku pancen dari Romo Ma'alif mboten wonten insyaallah niki dawuh supados mengkodo pancen mboten wonten. Nenek mujahadah makom pancen wonten anjuran dari beliau sing ora iso melok nyang kuburan mujahadah makom ya supaya ning omah tapi double lipat dua. Niki maksudnya untuk mendorong supados kita betul-betul merhatosaken pentingipun manfaatipun mujahadah makom biji sawal nggih. Manfaatnya mujahadah makom ini juga harus kita galakkan benjing. Nanti penjelasan lebih lanjut beliau Bapak Yazina, monggo kula aturaken tambahan Bapak Yazina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama, masalah dana pok. Berangkatnya saking welase beliau Mu'alif radhiyallahu anhu.
supaya satu nenek moyang kita milok nyarake, loro supaya nenek moyang kita disuwune ngapura karo malaikat, telu supaya anak cucu ki ngerti bales budi nyang wong tuwa. Itu paling bahaya dipun rintis cara dan abok. Nah ini perlu kan penyiaran jenengan wonten daerah. Biasanya tiang daerah dusun-dusun itu lek ngirim leluhur undang tonggo teparo kengken talin apa ken yasinan. Iku maksudnya ngirim leluhur. Cara sing kaya ngoten niku minim biayane cara sakniki 5.000 napa sedemi. Betul cukup nggih. Gawe sak ambeng wae sekap mboten. Pinten? 50.000 cara betul. Yang beli gede citane. Undang wong penyuwune ngapura bapak ibune sing diundang padha wonge. Penyuwune ngapura kon ngirim. Terus dibandingne karo ngundang malaikat, njaluk tulung malaikat, kuwabeh malaikat kon ning ngapura dateng nenek moyang sampean. Kira-kira mandi ndi? Murah ndi? Jenenge murah terus meriah ngoten niku lho. Murah meriah. Mak kritik 50 niating sun. Gaedan abok pun ngaten tekap. Lah kok gaedan abok? Maksudku ben ditulis nang lembaran. Karena aku ra iso nulis, ben ditulis DPP pusat, ben ditulis selawat. Selawate bagi lembaran. Mau didawani Ki Rohan. Lek kowe gelem nulis selawat ning kertas. Iku kabeh malaikat nyuwun ning ngapura. Selagi asmane jeneng Nabi sik. Rene kita mboten saged nulis pada umumnya diweki dalan kalih mbae sing penak ora iso nulis gampang. Kok ning sak nek greng-greget atusan kritik nulis selawat. Lajeng nyanyi apa iso teka dateng ingkang kita kintun. Menawi ningali dawuh pokok hadis soal sedekah, ya Ali tasaddaq ala mautakum. Ali muntunin jeneng Nabi. Sedekahna wong tua, wong-wongmu sing wis mati. Ini tidak menyangkut soal apa-apa. Ya dulur-dulurmu sing wis mati, apa pengamal apa udu, kowe kirim ngono. Ning Ali menika nggih dugi. Kanjeng Nabi malah paring penjelasan Ali, dulur-dulur muslimati ki sedekah ana to. Lah kok ngoten jeneng Nabi. Fa inna lillahi malaikatan yahmiduna sadaqatil ahya lil amwat. Jalaran Gusti Allah ki duwe pegawe malaikat. Standby tansah siap nampani wong-wong sing ngirim leluhure. Enten malaikat sing tansah ngoten niku. Lek wis enten wong sedekah niku lajeng kalau malaikat pahalane sedekah niku disampaikne teng nenek moyang jenengan. Nek ningali niku nggih senajan nenek moyang kita dereng pengamal wis saged mawon. Kula rada perasaan iki. Pak mendina teng omah kula niku enten malaikat sing diperintah pangeran. Omahe jenengan tunggunen kat. Kat sinten? Malaikat nggih. Pun mbok menawa ngirim leluhure tekakno. Dene kula mboten nate ngirim leluhur. Dane malaikat sing jaga jenengan iki piye to tak enteni kok ndak kirim napa-apa blas. Aman nggih dilok ning kalih malaikat. Jane ora iso kirim to. Dik selawe pira abote. Iku ngeneki dan mabuk. Kaping kali nyanyi mujadah teng makom.
Yang dimaksud makom ini apa? Mujahadah sawalan. Nggih, mujahadah sawalan. Mujahadah sawalan insyaallah kados didhawaken saking wakilan kalau bisa walau tidak di makom. Nanging saking bijaksanane Mbah Yai lek orane diwene sanksi koneng makom ning kuburan kono biasanya mesti alasan mulane dhewe alasan lek kowe ndak iso melok ning makom lek kok gedake ning omah nilaine kudu didobelne ping pinten ping kalih wis sanging welase Mbah Yai tapi mboten wonten aturan sing keras saking Mbah Yai mboten enten. Wis karek sesa-sesa teng jenengan sedaya. Tega apa ora karo wong tuane. Bakok dadak teng makom. Jalaran ngaten. Wong lek pun mati niku lek kliwat setahun dikumpulne teng alam arwah. Lek setahun ditunggu teng kuburan diku, mendane wong sing kirim. Lek kliwat setahun dikumpulne teng alam arwah riko. Tapi pada satu waktu-waktu yang tertentu kaya sawalan niku diperbolehkan ngongak dipak baline daging sing teng kuburan iku. Wong suri wah dina besar mbah kula jenengan iku diolehi ana endang ana dagingmu sing kok cintai mbiyen awakmu sing kok iman-iman biyen piye saiki iku diparingi njangi riku nah ditangguh pada waktu roh mbah kula jenengan dugi teng makom jenengan pas teng riku ngoten lho pas teng riku lan Mbah Yai kada sanksi lek ora iso ning makom ya kudu didobeli yang menaik mujahadah makom. Singkula nyelani titik. Kalau mau enten kata-kata mukabbalun di syaitan. Umumnya yang niku diserimpung nek ranjaune setan. Dan iki saking aluse ranjaune setan iki malahan sing kena bondone setan iki umume lho nun sewu sekali lagi nun sewu. Malah panitia sing kena kebondo setan. Nun sewu lek enek panitia tersinggung iki manggake. Keserimpete piye? Wah aku wis berjuang wis ngurusi iki kok melok akad pagi barang. Aku kan wis cukup iki. Niku termasuk panitia sing dipun bondo kalih setan. Iki lak mboten nyerempet to, mboten. Tak langsung tusuk ten iki nggih. Biasane ngoten. Sing mboten ngoten nggih namung ini Ki Rohani iki. Wis dadi ketua DPP. Muga-muga tiyang mboten krungu nggih. Ketua DPP cek aktif ngurusi. Lebih daripada itu ngobrol marani kula digendong tukokne sarapan dijak mriki. Lek cara kula dadi Pak Rohan, lho aku ketua DPP. Ketua umum dia. Ketua umum pisan gitu. Nek rendeke mboten napa mboten kebondo kalih nasu kalau nggih kaya macam itu. Niku nyelarang titik. Lajeng ngengingi masalah mujahadah usbiyah kalau sampun. Mujahadah usbiyah lek dipikir lek ora gelem teko niku lek kula nggambarne kaya wong diundang pesta. Diundang genduren. Kok nemen-nemen to lek ndak normal. Wong diundang genduren ndak bayar. Ning kono mulih nggo berkat ndak gelem teko. Usbiyah tai lapangan. Dasare napa? Dasare hadis majtama'a qaumun yazkurun Allah illa hafat alaihimul malaikah. Lah nek wong nglumpuk usbuhinya apa lapangan terutama triwulan nglumpuk ning kono padha mujahadah sakale ku dijaga kali malaikat iku tengene ben aja dibondo setan. Bareng pun dijaga malaikat tepung gelang ngoten lajeng
kali pangeran didumi rahmat siji-siji dumono rahmat welas ku wae wong-wong kuwi ditambahi malih namun iki Gusti ndak tambah ana sakinah atine ben bodho tenang namun niki Gusti tambah ana neh omongno wong sing gelem usbunya sing gelem termasuk Ahad pagi kuwi jenenge satu persatu wa dzukira biman indah tak umumne yang golongane malaikat niki nggih ngoten saben Ahad pagi nggih didaftari sing teko iki sing ndak teko mergo teaser niki nggih ditulis malaikat lho wis penak kaya ngono lho kok ndak gelem teko munggo mboten dituntun bahayai berarti sampeyan niku lak kenemenen lah apalah tak iki diundang kon genduren mulai sik diwehi berkat atik berkat kangge sangu akhir ngono kok sik ndak gelem itu mengenai mujadah usbu'iyah dari lapangan jejene jawane ki rohan penake wong mujadah berjamaah usbu'iyah iku penake kados jawab ki rohan upama imame iki ndak ketrima oleh mujadah mergo nyeleweng tapi karena makmume enek sing khusuk dalam mujadah katut ketrima imame ndak khusuk imam makmum jamaah ndak khusuk panggah diterima penake wong mujadah usbu'iyah kok dhewe dalan kaya ngono kok ndak gelem betul kok dhewe salat dhewe atau mujadah dhewe lek nyeleweng nggih lek kosong nggih kosong mboten ngiyah-ngiyuk di samping niku malih dalil akal nggih. Putih beras iku ora mergo alu. Ning mergo gosokan karo beras padha berase. Ya cuma sing gerakne alu. Beninge ati jenengan ki ora mergo niku. Nanging mergo sampean gosokan purun kumpul karo kancane. Contohnya nggih ngaten iki lho. Niki kula butek ati kula raya-raya ngriki sowan kalih parokan maksud kula ngemorne gabah kula sing dereng ilang dedake niku kula warne jenengan gosok jenengan nek malih dadi resik antara lain apa Mbah Yai kok ngeneni istilah mujadah berjamaah mulai keluarga usbu'iyah lapanan isbusan triwulan isbusan itu maksudnya ngoten di samping maksud liya-liya tunggal malih napa barang nggih sampun pun nggih cek wonten malih lan kawan ini ku sepakat nih nggih menjelas sedaya nggih Bu Mbak diri perhatikan itu ini gue lagi mukabal ini gue lagi ngelar atau mendiring nih ditaleni itu sendiri di mukabalin ditaleni dibondo dening setan bihablin nafsi ini wow melawau dipun komentari namanya zina wow biasanya sing gampang mukabal ini sing justru neng panitia ini sing duduk neng DPP apa neng majelis takim pisan ya berkah rumangsa wis berjuang aku wis ketua aku wis ngurusi iki aku wis rame wis punya ritek lah niki sing dibondo oleh setan ngoten-ngoten malah saya nemen iki malah merugikan niku ya ini monggo ini bagi kita yang duduk dalam kebiasaan supaya secara pribadi ya jangan ngelirwane usbunya di mana tempat kita berada usbunya utai syariah mujadah syariah ini supaya diperhatikan manfaatnya ini gua sampai dibundawakan di sini ini gua diperhatikan nafsu wani bondo panitia apa nafsu napa wani bondo panitia nanti nafsu apa wani bondo panitia ya malah ini panganane nafsu ini rumangsa wis berjuang rumangsa wis ngurusi iki ini wae
Nggih nggih mugi-mugi kula panjenengan sedaya tansah dipun bebasaken saking pengaruh-pengaruh bondone setan niku wau nggih. Amin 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 ya rabbal alamin. Pertanyaan berikutnya saking Pak Ahmad PA. Kenapa pengajian Al-Hikam diadakan di Pondok PA, kenapa tidak di gedung seperti dulu? Apakah sama masalahnya dengan Mujahadah Kubra diadakan di PA? Podo. Teman jawabannya, mengapa kok tidak di gedung lu? Misalnya ini kantor pusat PSW itu di PA kok. Dulu di Dunglo memang aneh di Dunglo. Dan Dunglo itu adalah hak waris. Nah PSW tidak diperkenankan oleh sebagian ahli waris untuk bertempat di gedung lo. Tapi betul oleh teng Dunglo ini PSW ini betul loh. Ahli waris sebagian ahli waris mboten ngidini PSW manggon teng gedung lo. Sebab napa lah kirangan niku hak mriko tanah nggih. Nggih kita mboten bisa ngotot. Nah teng mriki dipun ngidini kali Romo Yayasan, kali santri-santri PA, kabeh padha mendukung nang perjuangan iki, mari manggon teng mriki. Pun mboten mawon jawabane. Menjelas nggih. Pertanyaan berikut dari Pak Sumadi Purwodadi Uswadi. Bagaimana tentang seorang yang membaca sholawat wahidiyah tetapi orang tersebut tidak mengikuti jalur PSW? Otomatis orang yang tidak mengikuti PSW jelas tidak mengikuti pada Mbah Yai. Apakah orang tersebut bisa menerima pahala sholawat tersebut? Perkara pahala niku hubungannya mboten kali PSW. Pahala niku hak Gusti Allah. Syarat-syarat oleh pahala oleh ganjaran yang karena tepi syarat rukune wong ngamal ibadah ikhlas terutama. Nggih. Engko terus malih dianggepan ora melok PSW ora ganjaran iki mau semoga suatu pagi pisan klaru ngoten nggih. Dan apakah bisa makrifat tanpa mengikuti jalur Mbah Yai? Menurut kita ini bolak-balik kalau ngomong nih, tiang saged makrifat niku kudu enten guru sing bimbing. Sing bimbing sinten? Mbah Yai. Dadi lek mboten mengikuti Mbah Yai mesti nggih mboten saged. Iso nglakoni amalan-amalane Mbah Yai perkara tekane. Mergo ora melok Mbah Yai ya bunyang diparani naudzubillah. Ngoten man nggih. Nggih. Pertanyaan berikutnya saking Aris Setiorini Nganjuk. Ini pertanyaan dari Putri orangnya iki jeneng Putri. Ini Putri ini Mbak Aris Setiorini Nganjuk. Jika ada seorang yang aktif atau sregep bermujahadah, akan tetapi ajaran-ajaran dalam akidah sendiri ia belum memahami. Pertanyaannya, 1. Bisakah ia dikatakan pengamal salat wahidiyah? Ia dikatakan pengamal wahidiyah yang nakis. Jawabannya ini mengamal salat wahidiyah tapi mengamali selawat sing nakis cik nakis. Gamane cara KTP ini di umat Islam KTP ngoten nggih. Jadi yang disebut pengamal wahidiyah itu adalah orang yang mengamalkan sholat wahidiyah dan menerapkan ajaran wahidiyah. Ini yang betul-betul pengamal. Lain delok niku kita sendiri harus koreksi diri, aku jane klebu pengamal apa urung to. Senajan sregep mujahadah tapi kalau tingkah lakune haliyae niki belum sesuai dengan ajaran wahidiyah, namanya juga masih pengamal wahidiyah yang nakis sing kurang. Belum memahami. Kalau belum memahami ya harus usaha, harus belajar. Belum memahami tentang ajaran wahidiyah bagaimana? Ya harus usaha. Pokoknya asal betul-betul usaha. Waladina jahadu bina lanahdiyanahum subulana. Jahadu itu tidak hanya mujahadah dengan membaca salat saja. Sungguh-sungguh atine tansah ngangen-ngangen datang Allah SWT, ngangen-ngangen yang dosa ini, ngangen-ngangen yang maha keagungan ya Allah Ta'ala, ngangen-ngangen datang syawati Rasulullah SAW, datang tarbiyah bimbingan Qadhu ala zaman. Niki termasuk juga mujahadah. Paham ya? 2. Bagaimana langkah selanjutnya jika sudah bermujahadah akan tetapi pelaksanaan dalam kesehari-harian
belum bisa menerapkan lillah billah, masih merasa keaku-akuan, belum bisa mengendalikan emosi dan lain sebagainya, ya harus usaha nih. Wow. Perkataan bagaimana langkah selanjutnya, ya harus usaha. Dijahatu bersungguh-sungguh, ngangen-ngangen. Tapi insya Allah pada umumnya, insya Allah asal mujadai mempeng, insya Allah akan mendapat kemudahan-kemudahan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Pikanto syafaatipun Rasulullah SAW, pikanto asih sayangipun Rasulullah zaman radhiyallahu an, sehingga gampil ngetelapakan ajaran wahidiyah. Sampun Mbak Aris ya. Alhamdulillah, mungkin monggo kita usaha. Syafaat Sangi Santri PA telah menganalisa dari penyiar Kabupaten Bojonegoro dari pihak PU. 1. Apakah dulu Mbah Yai tercantum dalam struktur organisasi? Jawabnya tidak. Kita pertanyaan teman-teman, Mbah Yai tidak termasuk dalam struktur organisasi, tapi justru Mbah Yai sing kagungan organisasi. Paham ya? Mboten masuk teng organisasi struktur, tapi Mbah Yai sing kagungan, sing bentuk nggih Mbah Yai. Paribasane sakniki tiyang damel gethuk. Apa kok sing gawe gethuk iki melok ning jero gethuk lha mboten to nggih. Lho ngoten lho. Nah, sing gak ada gethuk nggih siji kali sing gethuke. Lah organisasi berarti paribasane gethuk, sing damel niku Mbah Yai. Sing bentuk, jadi tidak termasuk dalam struktur organisasi. Bila juga sebagai penerus perjuangan pimpinan umum diteruskan oleh putranya Kurung Agus Latif. Nah itu bila juga sebagai penerus perjuangan pimpinan umum diteruskan oleh putranya. Nah, untuk meneruskan perjuangan karena Mbah Yai sudah ndamel gethuk rupane PSW niku, lek pengen terus nih ya kudu manut aturan-aturane PSW. Ngoten lho. Dadi Gus Latif nun jauh nih ngrasani wong ning malian. Ya buka-buka di Ngapura. Nyebut diri pimpinan umum, lho lek prosesi dadi pimpinan umum niku nurut aturane organisasi, ya monggo. Mboten enten masalah. Nanging kenyataanipun lek adeg dadi pimpinan umum niku mboten lewat jalur organisasi. Jalur organisasi terus pundi? Mestine melalui musyawarah kubro. Jadi upama dek musyawarah kubro niku beliau hadir wong diundang. Nah, terus musyawarah kubro memutuskan ada pimpinan umum, lajeng panjenenganipun ingkang dipun setujui mufakati tiyang kathah. Mergo dasari wasawirihum fil amri nggih dadi. Ngoten lho nggih. Pun paham nggih? Nggih. Jadi boleh-boleh saja. Tapi Romo Mu'alif niki sudah kadung sejak awal dulu tahun 64 panjen membentuk organisasi sing ditugasi terusno perjuangan iki kanthi melibatkan keahlian-keahlian masing-masing. Si kiai ini ya ning jerone organisasi, sing ahli dakwah ya ning jerone organisasi, sing tukang golek dhuwit ya ning jerone PSW. Niki dikelompokne dadi siji bareng-bareng kangge nerusne perjuangan wahidiyah. Paham nggih? Nggih. Dua, wes berjabat 100 tahun. Bila setelah 100 tahun apa bisa narbiyai orang, dan di lain wahidiyah kenapa wasilanya masih Syekh Abdul Qadir Jailani? Nggih. Terus menjabat 100 tahun. Nggih niki anu niku atas dalam hadis nggih. Innallaha yab'atsu fi kulli ra'si mi'ati sanatin mayyijaddu dinanika. Niki 100 tahun yang bertinggus yang mujaddid. Apakah bisa narbiyah sesudah 100 tahun? Apakah bisa narbiyah dan
Apakah bisa narbiah orang begitu ya maksudnya? Lah, perkara bisa dan tidaknya itu kalau memang dalam masa 100 tahun itu nanti kan Allah mengganti dengan yang baru lagi yang ditugasi untuk menarbiah. Jadi kalau sudah 100 tahun ini manane dari hadis ini kan otomatis gantos. Tapi dari 100 tahun nggih saged terus tarbiyah ini terus. Dan ini kula omong wong sawansul kula aturaken. Kula rumiyin nate nyuwun prisa dhateng Rama. Nuwun sewu Rama, kados ziarah Wali Songo utawi sanes-sanesipun niku napa saged nglabeti dhateng ingkang ziarah. Kula nyuwun prisa ngaten. Lajeng Rama dawuh, nggih lek perlu anu tiang-tiang sae sing nang alam kubur niku malah langkung kiat anggenipun anu mendukung mergi pun boten katutan sifat basariyah. Iki dawuh Rama. Ya begitu juga beliau Rama. Nun sewu Rama Bayai Mu'alif. Beliau sekarang sudah di alam kubur. Ini justru masih lebih kuat. Anggenipun narbiah dateng kula panjenengan sedaya. Jalaran sampun boten katutan sifat basariyah. Pun boten gadah keinginan-keinginan sing bersifat basariyah. Dados sampun wonten alam malakut, alam malaikat. Langkung mandi cara anune. Kan kenyataan-kenyataan kathah niki. Niki Bapak Yajina kathah niki anu pengalaman-pengalaman sedherek-sedherek ingkang dipun tarbiyah langsung Rama Bayai sesudah beliau wafat niki kathah. Nek diceritane mboten entek-entek niki. Menjelas nggih. Terus jawabannya kalau sesudah 100 tahun otomatis niku mangke penarbiyahnya juga siapa yang ditugasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah sapa sing ditugasi? Ya mbuh wallahu alam. Lah lek pengin ro enten carane antara lain ngakeh-ngakeh hadiah Fatihah minim 313. Nyuwun dhateng Gusti Allah, Gusti kula mugi panjenengan panggihaken dhateng kula ada zaman. Tapi kosong tenan atine. Nyuwun tapi atine mele condonge nang ya zina. Engko sing diketoni karo Gusti Allah ya zina mengke Gusti Allah zaman. Ngoten. Dan di lain wahidah kenapa wasilahnya masih Syekh Abdul Qadir Jalani? Perkara kalau di luar wahidiyah nama Syekh Abdul Qadir Jalani niki nggih walau alam niku memang anunya dari sana, tapi di dalam wahidiyah itu juga berwasilah kepada Syekh Abdul Qadir Jalani loh. Di dalam pengamalan wahidiyah nih mujadah niku sing diwasilahi mboten namung satu orang, tapi banyak para wali-wali min awalihim ila akhirihim. Bukti nih ila hadrati ini kata teng lembaran niku lho nggih. Ila hadrati Sayyidina Muhammad SAW al-Fatihah. Terus lajeng wa ila hadrati ghazi hadza zaman wa a'wani wa sairi auliya illahi. Sairi ini meliputi lho nggih seluruh aulia Allah min awalihim ila akhirihim niki kabeh dihadiahi. Tapi maknane kabeh nggih ditawasuli. Nggih Syekh Abdul Qadir Jalani, nggih Syekh Bauddin An-Naqsabandi, nggih Syekh Tijani, nggih Shahibut Thariqah sedaya niki mboten ten sing kliwatan di dalam pengamalan wahidiyah niki katut dipun tawasuli, dipun suwuni restu. Paham nggih? Lajeng niki nomor 3. Wal firqatu azabun niki mesine napa mboten dhisik al jamaatu rahmatun wal firqatu azabun ngoten mbene urute. Al jamaatu rahmatun wal firqatu azabun. Tapi apa gunanya lafaz rahmatun bila setelah perkumpulan menjadikan ketidak rukunan? Niki ya jinama niki sing jawab niki. Enten dawuh al-jamaatu rahmatun wa firqatu azabun. Jamaah iki rahmat, betul rahmat, tapi lek tukaran gamane. Lek tukaran tidak rukun niku nggo azab. Nanging terus apa gunanya rahmatun kok barengan nek perkumpulan kok malah menjadi ndak rukun ngoten lho iki. Jawabe niki. Niki jane sing penyebabe mboten rukun mboten kok perkumpulan iki.
Justru entene perkumpulan, entene jamaah. Iki kena diarani PSW niku juga perkumpulan jamaah. Niki justru maksudipun Rama mualif supados pengamal walidah ini tansah jadi satu, menyatu neng satu wadah sing disebut PSW. Niki maksudnya Rama ngoten. Dene kok terus malah ora enek. Oh, malah bengkerengan ndak rukun kamane. Niki mboten saka sebab PSW malah ndak rukun mboten. Lalu dane lek upama dane PSW malah saya nemen. Lek mboten bersatu. Enten nyare Wahidiyah ala Yai Zina piyamba, ala Yai San piyamba, ala Yai Jazuli piyamba, ala Rohan dewe. Malah saya kata. Gini bang Gim. Ya ngoten lho. Jadi anten bayai bentuk PSU jamaah niki untuk menyatukan para pengamal Wahidiyah ojo macem-macem dewi-dewi. Mergo tiyang sing dewi-dewi niku gampang mukabal dening nafsu niku wabang gampang ditaleni nafsu. Untuk selanjutnya monggo Yai panjenengan paringi tambahan jawaban. Niki sing wonten malih pertanyaan. Apa ya? Ini hadiah. Kula nggih atos ditanglet tiyang. Nang lembaran iki kok mekur ilah hadratin nabi karo ilah hadratir ros. Kok wali-wali liyane ora disebut. Jawab kula gampang. Pasrahno wae hadiahmu Fatihah ing ratune wali. Kuwi sing ngedum yang menteri-menterine panjenengane dhewe. Lek kok alamati dhewe-dhewe ila hadrati Mbah Bonjol, ila hadrati mata teng desa-desa niku wali sapa. Jangan-jangan kurang tertib dadi suuladab. Maksudnya ngene. Karena ndak ngerti sing tak hadiah sing didhisikne sing ora penting. Uamane enten persidangan nek Pak Presiden, nek Pak Bupati, nek Pak Camat. Dadakan sak sampean matur ngene, didhisikne kepada Bapak Lurah, padahal Pak Camat enten. Padahal Pak Presiden enten. Bagaimana perasaane Pak Presiden? Wong iki piye to? Sing dihormati dhisik kok Pak Lurah. Panggih ngoten to nggih. Mulane sampean timbangane kleru alamat. Hadiah kita gak seneng Mbah Yai. Betul Mbah Yai lek korupsi, mesti disampaikan dhewe. Sama nama betul percaya to nggih. Pak Presiden iki kula kitenani manggake pasti didun dengan tangga. Tenan nek kurang jawab. Sambunyi. Mbah Yai dawuh maring ngeten. Enten tiyang usul ning ngoten niku wau. Jawab Mbah Yai, sampean niku wis dadekne lurah kok pengen dadi pelayan. Ngoten. Sampeyan wis penak-penak dadi lurah kok pengen dadi bayan. Dadi bayan ki maksudnya kok pengen ngedang dhewe nuk tengen ati to nggih. Yang ten isare bae. Pun sing hadiah soal menika. Lajeng sing rada penasaran furqah nggih. Sama itu Ramadan nggak berkedok azabun, tapi nyatane bareng perkumpulan kok malih. Ya sing gampang dhewe ae takok niku cara Jawa mawon. Wahidiyah kidunge saiki kok pecah ngoten ta manan gampangane Mas. Atau ya liyane ya ngono. Jawaban cara hakikat. Kedahipun kejangaken. Kedah pecah ngoten. Wa nuzila ba'dukum li ba'din aduwan illal muttaqun. Kowe tak turune ning donya besok antara siji lan sijine mesti perpecahan satron sinaton. Sing iso bersatu mek karo wong sing muttaqin yakni wong sing lillah. Mun kadung ditulis ngoten mari kali dalange. Lah wis ditulis ngoten karo Gusti lah dipraktekne. Saiki nek perpecahan partai iki mlebu ning Wahidiyah saiki dipecah pisan, enek iki lah ngoten nggih. Tapi enak terus pundi? Bisa manusul mengalih Pak Dalang, mbok ora usah digawe pecah ngeten nopo ngoten. Lah nyapa to wong sak gawe ngono panjenengan dadi karepku. Adabun wal furqatu adabun.
Nek didawakne malih nun sewu. Insyaallah bulan atus mireng bae. Bae ing sinten. Al arwah junudum mujannadah. Idza ta'arafa minna italaf wa idza ta'atana karo iktalaf. Panjenengan kawit siang pun ditulis. Kawit ning ngalam arwah nalika kula jenengan dereng diturun teng donya. Nyumpun nonton peraturan. Lek ning alam arwah ki enek titik-titik sing padha. Besok ning donya ya mor. Pamane ning alam arwah kono kok bathuke tulisane A. Besok ning donya ya goleki kancane sing padha A. Ning alam arwah kok B, ning donya nggih dilalang goleki sing padha karo B. Ya praktek nggih ngoten kok. Ning kono ning alam arwah nek tulisane wong idene ide Gestapo ngene dilalang goleki kancane. Ngoten nggih. Sing idene ide cara umum napa lah. Terus ide cara umum niku wonten ide komune enten ide kemarin. Nggih ngoten. Mama teh kengong. Mane tenggene nggih lajeng ngeblok dhewe-dhewe. Lah niku teng wahidah dipraktek nenek pancen nang ngalam arwah ki enek tulisane padha. Iki A, B Kisih muridnya Mbak Abdul Majid bisa kan dunia ya kumpul gula hilangan sehingga enten tulisannya teng-tengri kok panjang pun wonten iki besok neng dunia senengane bareng karo GL GL ngertasan iki karo miladiah ini panjang tulisan tengri kok dilalah teng dunia neng gulai sing podo niku ini pun kadung ditulis tengri kok ya Pak bareng kejadian perpecahan. Terus teng Quran dawuh kullu hizbin bima ladai farikun. Nek pecahan njur piye? Rumangsane antara alam B sing pecah ki bener dhewe. Nggih. Dari sing golongan A ya bener dhewe, B bener dhewe. Cara tatah cara Jawa golongan dari wong PSW sing bener ya PSW. Cara miladiah sing paling bener nggih miladiah, PO nggih sak teruse. Nah sing terus pundi karo mangsa bener dhewe-dhewe ngene. Sakjane sing bener ki ya mung sitok. Ora nek bener loro. Kapan iki bener niki mesti salah. Lah kok rumangsa bener dhewe ngene lho ceritane. Sing ndak bener niku dibisiki kalih setan. Jane sing paling bener kowe kuwi lho. Oh, ngoten dibisiki ngoten. Sing paling bener ki kowe kuwi. Lah kadek ora deloken kowe lak putrane Rohan Jinari wong jaba wae bisik inget upamane niku nggih. Sing paling bener kowe. Tapi terus pundi? Alas pecah ngene iki. Lampun pecah niki masing-masing rumangsa bener dhewe-dhewe. Enten senjata pemungkas untuk membedakan mana yang bener tenan, mana yang boten. Mulane teng Waqidah enten kata-kata wakul ja'al haqqu wa ja'al batil niku gunane. Dadi perpecahan iki enten rahmate apa? Lajeng iso roh prakteke wakul ja'al haqq. Sing bener tenan dito. Apa sing mesti WSW, apa sing mesti kok ndak yen ndi sing manut ajaran. Malah cara Gathotkaca guyon mawon, lek nek perpecahan iki demen kok. Demen kok demen piye? Pamane ndelok wayang kok ndak enek perange, Pak nggih. Dene dalang iki goblok kok piye. Kat sore kok tur apa kae jejer tok mawon. Nggih Pak nggih. Nggih sampean ngono kok pegel karo dalang nggih. Dek apike dalang niku masih wong ngamar wong pundi? Wong ngene gereja duru-duru itu nang negara napa? Ngastina nggih.